Wah, motorku gila bersih tanpa kaca. Iya loh. Motor sampai habis kayak gitu. Wah, by the way, motorku wis resik. Ngabuburit main karpen karo ngopi. Jal-jal. Dalan iki kene lho, cuk kene. Piye iki, Mbak? Dalan iki kene lho. Lah kono kok dadangi aku ngerti. Ora ngomong wis baleni, baleni. Yo. Action. Isi lho, Wah, apa-apa. Ayo lho. yo menduk Jagangi lho, Cak. Ya, ya. Ya, yang ngono ta, Cak. Peo. Delok Facebook kok yang ngene lho. Isine ya Allah. Peo. Piye ta, Dil? Astagfirullahaladzim, Dil. Kacamu ki lek syuting ki wis soro-soro yang ngene kok guyu alah. Astagfirullah. Wah, wis. Ya Allah, Facebook cewek ya yang ini. Astagfirullah, oh yang ini ki apa lho iki? Ini lho. Nyapa lho, Pram. Alah mending iki. Mending lah. Delok ta, masuk tok yang ngene aja. Delok ta. Panung ini. Blok. Nyapa lho, Len. Delok lho. Piye lho? Kalah. Nantang lho. Piye karepmu? Wes. Piye. Wes, mandeko kene diselesaikan dengan kejantanan. Wes, tak cukokne ring, mandeko sik. Tenono, ora usah gelut. Gir. Nonton. Ayo. Selesai, tangannya dikene kene. Ayo. Ngapo iki? Selesaikan dengan kejantanan. Ngene lho. Yo. Kene. Aku aja. Yo, tangan dirapikan. Ditatap yang benar. Ngene rasain keleng-kelan. Anda siap? Enggak. Siapa toh? Anda siap? Yuk. Fighter. Mulai. Fight. Ayo terus aja loh, iki apa iki ayo. Selalu nih. Kau lega, titik lega, dosa kau nyapo.
kene apa? Nyapo kau kalau licikan maine. Oprak dosa. Oh nyapo. Ya ngono kuwi ibarate wen duwe pacar leno titik ya pedhot. Kowe ayu, aku seneng.